Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang dahat kinurmatan Bapak Kepala Sekolah SMA Negeri 1 Kalikajar. Ingkang kula kinurmati Bapak utawi Ibu guru lan staf SMA Negeri 1 Kalikajar. Lan kula tresnani para konco sedaya. Langkung rumiyin kula derekaken puji syukur marang Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos sampun maringi kasarasan lan rahmat sehingga kita sedaya ngrawuhi acara ambal warsa sekolah kaping selangkung. Kula minangka pranatacara ngaturaken matur nuwun dumateng para rawuh ingkang sampun kersa ngrawuhi adicara sakmenika. Ing wekdal menika kula badhe maosaken urut reroncenging adicara. Adicara ingkang kaping setunggal pambuka. Adicara ingkang kaping kalih tanggap wacana saking Bapak Kepala Sekolah. Adicara ingkang kaping 3 tanggap wacana saking Ketua OSIS. Adicara ingkang kaping 4 potong tumpeng. Adicara ingkang kaping gangsal pentas seni lan pungkasaning penutup. Ngancik adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pambuka. Monggo kita sedaya maosaken donga miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Adicara ingkang kaping kalih tanggap wacana saking Bapak Kepala Sekolah Bapak Waluyo MPDI. Dumateng Bapak Waluyo MPDI wekdal kula aturaken. Adicara ingkang kaping 3 inggih menika tanggap wacana saking Ketua OSIS. Sederek Antares Cakrawala dumateng sederek Antares Cakrawala kula aturaken. Adicara ingkang salajengipun potong tumpeng ingkang dipun ayahi dening Bapak Waluyo MPDI. Sumangga motong tumpeng wekdal kula aturaken. Adicara ingkang kaping gangsal pentas seni saking sedaya kelas dumateng perwakilan saking sedaya kelas wekdal kula aturaken. Matur nuwun dumateng sedaya kelas ingkang sampun maringi hiburan. Mugi-mugi mumpangati kangge kita sedaya. Ngancik adicara ingkang pungkasan inggih menika penutup. Kula minangka pranatacara mbok bilih kata kalepatanipun nyuwun agunging pangapunten. Monggo kita sedaya maosaken donga miturut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing wasana cekap semanten sugeng kondur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.